Piyak bila Guna Sasana laladan Kutha Reog Ponorogo angirip para tika manggalane upacara sowan karo sanding temanten Sarimpit Karmo awas oh sampun sowan ban kinasih mring temanten paring sasimot kinen jengkar saking palenggahani rohaniti priksa kahanane pahargyaning rahina menika pasemone panjayah kangen jroning ati pelak sa
Apa siran ki nek ngaturi pahargyan ki ora mung mari kangen kok. Oh, lah pripun? Tari gambyong pahargyan dadi tari gambyong. Oh, tari gambyong. Jangkep malah ora trimo mung mari kangen. Ya, manut. Dadose Kang Sugoto tari gambyong parianom. Oh, tari tari gambyong parianom malah. Niki gangsal atus nek gambyong parianom wonten niki Bu. Ndang baik di-share buwa ingkang tanggung jawab. Pinten? Gangsal atus. Lah. Kok mung sakmono? Oh. Lah wong mobile akeh mung sakmono akeh sak wil lah. Oh iyalah baut sitok sak monten niku baut sitok. Ya langsung share. Nek kula mboten butuh ngoten niku mboten butuh. Rasa MC niku rasa butuh. Mboten. Aku lho diparingi Mbah Pujangga. Lah. Niku wende ning jimat niki. Ning umpama diparingi aja ditolak. Mboten, aku diweling kali Mbah Sirin. Bilai didoi lek rezeki dicedhaki. Selamat datang keluarga besar Selotinata. Bebile wonten ingkang keparang nyugata gabung kalian Madelaras pisumbangsih suwanten monggo. Monggo. Wah, jantenan gayeng lek niki mengke jelas iki.